ana dawuhing para sepuh mbecah praja boyongane putri mula saka kuwi jroning kalenggani tirakamu wis meking pati sawangen prajurit wis bosah baseh mula kowe manut minangka dadi putri boyongan kowe kok kurang ajar Bandung keneng apa prajurit kandangku sepuh mbok percaya arepmu piye Bandung iki rakyat iki kanggo kuwi kecuruk wong ora ndek teko slira saene menungso mbok percaya terus piye nek aku patene pisan Bandung piye patene pisan piye aku mejuke kaya ngono ya mate Jogran piye Bandung kowe kudu manut aku mongko jroning atiku aku wis prasetya besok aku urip ana ing bebrayan Kinurata secandingan kelawan sliramu enak wong loro ndak pilih mati mula saka kuwi aku kudu manut karo kowe Bandung manut ya manut ya juga bocah nyandi bocah nyandi sakarepku ngene Bandung juga manut aku kudu manut dadi bojomu ya aku kudu dadi bojomu juga yen ora manut apa yang kene bakal tak tawoso aku sapa aku sapa lha ya ora ngerti kowe sapa ya iya aku ya lali oh piye to sang Jogran Jogran piye Bandung wis ngerti tekun dangane Bandung Bondowoso wong Jogja ora tegas papak pandhe pandhe saling gandendo dibecil ngising kalau sama kuwi manut tak beliau ndak aku tak dewe saiki wis kebelet aku duwe bojo ya manut ya aku duwe penjalukan Bandung Jogran nah kaya ngono kuwi sing tak tarpak mbok mau-maune ngendika atur aku gelem mbok bojo kan Mas waktu aku duwe punaki jamak lumrahe wanita bakal kapundhut garwa duweni bebono kowe wis lumrah bakal ngamopo atur kowe ora njaluk tumule mintang kawan bulan bakal ndak udaneni iya Bandung ya ora ngelangel manut tenang aku ngerti kowe wong sak iya sing aja dimose to aja dimose kowe oh mami kan khusus Bandung aku ora njaluk reno-reno gawekno bayi sewu cacahe candi sewu cacahe sewengi dadi ya Bandung Jogran aku percaya mungkin selera kok iso Bandung buyune iki ora guyu kok iso kaya Jogran ya Bandung yen panjen iki sing dadi kersaku arane nang sawetara bakal ndak yasake wujuding candi sing dadi punagine sawetara tunggu no tak tunggu Bandung oh iya iya aku ngerti iki sing apa-apae kamu monggo yen deleng saka wanci iki durung meh gagat rahina kok wis jago oh iya yen ngono aku ngerti iki saka pokal gawe isi juga ya Jogran Bandung Jogran Bandung kae lho Jogran ayo kowe ndak kek bojo Jogran kusik kok tak bojo aduh saiki ya aku tak yang berani ngitung dhisik to Bandung Jogran ngitung dhisik ya wis lega rasane ati mergo hatiku Bandung ternyata ternyata rak nganggo ternyata penjalukku kabeh wis mbok turuti Iya. ananging Bandung lho isih tetep arep tak hitung kok kaya ngono iya diri utami sing dadi bukti nyata
Ya. Kok kae 250 kabeh ki mau Aturke sing enak 250 ya Pak. Ya. Coba tak hitungi ya Pak. Yo, 249 Bantu. Anak gas kurang siji Bantu. jebret Piye? sawangen kurang cariti nggonmu ngitung Kurang tali iki piye ya wis tak hitungan siji ndok siji jebret piye Bantu. kowe wangko Orang rapat ing kasunyatan candine kurang siji anak gas ora pas perjanjiane antarane perjanjianmu yang aku Bantu. Nek mungkin 1000 aku ya ora sida dadi bojomu. iku teko notaris bareng jebret ya Piye Bantu? yen pancen kowe wangko mengko sing siji ndak biasake yen kok kowe wis lakon salsmi dadi dewek Ya urung dirasakne dhisik. Lah Kowe dadi wangko. bojoku. kowe wangkel Ora aku. kowe ngerti waktu kaya atos Iya Bantu. najan kaya atos sing ketetesan batu sithik Dik, waktune bakal gempil monggo kowe manungsa kang duwe rasa apa ora welas iya bojo grak Iya ora ngomong sik to. Lah ora nginep 1000 kok ngengkel lho. kaya ngono kowe cocok Tetep mangko takut. kowe moh ladeni aku Wah Bantu ya mau. yen pancen kowe dadi prastiamu jonggrang jagat saisi miseni genepe 1000 kowe jonggrang ora jonggrang pancen kowe ayo tenang ora yen aku nandang kasmaran kuasa jano prajurit muka laporan moto kowe hati-hati tokoyonan Kowe aja lalu
Jogjanom. Iya. Iki Prabu Jogjanom iki semboyan. Semboyan apa, Semboyan Pak? apa? Lho, yoga-yoga sing tuwek-tuwek pokoke dian. Nah, ya sing kanggo. Sing kanggo. Iya, Mas. Pensiun lho. Urung pensiun pangkat dinggo tuwek retail. Meneh dagine. Iki grup Jogjanom iki grup sing apa kuwi jenenge kabeh berjiwa seni. Contohnya penyanyi pun Bapak Kawit. Ora perkara kuwi rasa mbok. Boleh aneh kuwi tenan. Wong karo kentera nyinden masa mangke. Eri. Lah kok nek iki simbonan iki. Kuwi Mas Boirin. Mas Boirin. Kira kuwi. Kak Boy. Mas Boy. Mas Boy. Mas Boy. Kuwi ayam webek. Kami ya nderek tasakuran. Ya ora ketang klungsu-klungsu nek gelem jun. Waton ingkang ngendika bareng-bareng niku ana ngasani Gusti Allah. Bubare wayangan bengi iki keluarga agung yanipun Yang Tumi. Pinaringan selamat. Ayo. Jadi panjang yo. dungane wong Jawa kae teguh yuwana slamet kersaning Gusti. Wah, dungane wong Jawa kuwi. Kowe ora tau mbok tokni kuwi meneh kowe. Ya jadi tokne to. Asem iki. Ya. Niki kalau mau benek-benek wonten pisumbang ingkang saking keluarga Bapak Agus. Nah, ini sik selak ngantuk. Ya kok ditokni sak mantuk. Iki ane mau namung Sinambali Jodo. Nggih. Anu ngendikane Mbak sinten kalau mau badhe nembang? Oh, Mbak Esti. Heeh. Esti. Nggih. Puji Mbak Esti. Pundi Mbak Esti? Monggo Mbak Esti. Monggo Mbak Esti kagem kenang-kenangan keluarga besar. Ya, Mbak. Monggo Mbak Esti. Nggih. Iki mumpung anu lho iki. Ini mumpung anu oh. Pun bobo. Pun bobo ta, Mas? Nggih. Ngeloni putrane. Wah. Monggo menika wonten sinden berbobot kabeh. Monggo. Tegese Monggo, kelas. Mbak. Iki sing purba sisa saiki nek masalah sinden bagemplo. Nggih. Yo. Ini Iki lho. bayari aku samarku nek dijawab karo sinden-sinden. Oh, iya? Orang bayar yo perintah. Ora apa, Mbak. Tak bentengi, Mbak. Aku iki dadi wong tuwek isin alun pirangan nok, Mas. Lho. Monggo Mbak Dwi Monggo. Lestari. Mbak Dwi Lestari, ya. Mari monggo. Iya diselang-seling. Iki sing sampun dalem pungsa, Utang. sampung. Oh, awak. Monggo Mbak Dwi Lestari. Kapira ngomongnya asem iki ora ngajar. Aku mumen MSN Piye? Pambyawara sore mau. Heeh. Suarane gandeng. Ambiawara sore Pak anu Pak dalam rakit. Kuwi bocah Bandarali ya. Di dalam Iso bocah iki. bocah Kamu tuwek aku lho. Ya yo kena. Nah. Ora kowe Kelahiran kilo ngaku 72 punjul. sok loro. Lah terus kelahiran 53 itu kan sampai sakit. Oh, gesenge lahirmu 53 ngono to. Enggak, tunggu. Akhirnya lahirmu 72 lah mosok. Ayo wi. Ayo Mbak Dwi. Oh, Mbak Dwi. Ya. Tidak mriki Mbak Dwi. Mangga. Aku Monggo tidak Berbobot kabeh to, Pak? Berbobot kabeh sinden. adalah Nggih. nyampun kados mekaten. Lha pripun? Mboten berbobot Lha pripun? kelas berat. Lah ya. Nggih, aturaken wilujeng dalu menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur nuwun menika pidhanan Bapak Agus Sugwargo. Nggih. Nyaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Mumpung menika tesih Syawal nggih. Iya. Bebek Keplau. Kemplau. Kepong. Sopo to Mbak sing aranane tuwa iki sopo? Lah, Ya, bagus iki ya. sing bayar. Lah mandek untune kumpul.
dikombor ya. Barang penyembuh sinden diangkrik. Piye to jane dilem ora gelem. Pripun to jane kan jalan sayang. Suwi ora tahu ketemu. Piye sayang? Ya ampun, cuwi ya pun mati. Nggih, Sehat ya, Nduk ya. alhamdulillah lemu sehat, Pak. Ya, sing penting sehat iki. Nggih. Ora duwe nek awake sehat iso golek. Nggih. Najan to duwe akeh, duit akeh bolak-balik ning kamar loro. Lah nggih. Dipun mereka mbok beli wonten maju panyunan. Ya wonten panyunan saking dulur-dulur mereka monggo. Ayo Iki monggo wonten no. Nggih. Iki main ane rayang ku ya. Lagu petingamu kuwi, rangka petingamu. Lho napa niku? Sing liyane ora iso ngono lho kuwi. Ayo. Terus sing wis digarap Jawana ngono lho kuwi. Nek yogane ora usah diragukan lagi, Mbak. Iki lho garapan opo iso? Garapan sing urung metu. Nah, Tokno kuwi. Garapan sing urung digarap ya iso, Mas. Kenapa serung digarap? Kenapa nggih? Ya wi, tokno wi. Yo. Ayo Le, ayo Le. Boleh garapane Le. Kayak kanca-kanca. Bawa napa langsung? Kaya bingung iki napa. Lha kok iso bingung, Mbak Dwi? Kita ngapunten nek bingung mesti nggih, malah kula melok bingung. Yo. Oh. Napa? Tak wajib kata Mbak niki bawa napa ngoten nggih. Ya. Jule bawa napa ngoten nggih. Lha iki kalau garapan urung digarap ya, Mas. Ora nek pangundetan iki lah ya bingung. Ya bingung. Ya aku tak gandring Mbah Gemplo lah. Ya. Gandrung. Heeh, silen wi. Gandreng ngomong gandreng. Kamu kok nek gandreng iki nganggo bedang ya. Ora, aku ki mbok gandrung paling ya wis ngantuk. Mare ya kepek mangan runteng lho, Mas. Bareng wis tuwek ora iso ngalor. Iki barang kaki kok belok. Ya ora ketonggon wong ora ngalor. Nggih, niki slendro mawon nggih. Niki anu mesti sideman mawon nggih. Nggih, ayang beb. Ya sayang ngono lho. Iso ayanen ku. Iki kaya tag video sing romantis sing ngarep sing gurih sing Jane kula ya sedih. sedih. Lah mosok anu bintang iki. Ya, ngono sing nembang kene sing penari latar. Tapi lacak sih. Iya, Mas. Iki telah nyempeleknya. Wong kaya ngene kok bagus nek ndelok kondi. Ya enenge ming lho. Etok-etok ya. Enenge ming iki ning panggung iki maksudku. Ya pemene arep Mas Eka tak gorene ya ora mungkin iso to, mosok Mas Eka ndagel. Ngono lho. Tulung. Nek kowe tak penting kono ya ora cetha paling. Belum le lampune padangan iki kok lampun kok nek kami nih. Suarane kaya sulingan. Suarane ora gawe A. Suara. Ngomong apa? Ah, suarane. Ora yo ngomong untune renek yo icul dadi. Lah gak mangan go grayai piye nyombor aja. Asum. Iso. Sowan menyang Digawe karo kantong.
Lampu tenang. Bisa aku apik-apik. Ya aku nyawang sinden-sinden bengi iki jan. Karena sinden iki aja digawe kuru, gawe lemu bodonan. Suarane enak. Tadi apik ning panggung ki panggunge sing mesakne. Kok iso? Lah niku mulai. Nyapo aku biyen lain dhisik sapa yang ngono to. Ya tak dongak-dongakne awet urip. Sakmene kok ya entek. Tak dongakne panjang umur lah. Panjang umur. Awet urip. Dadi sing iso nyawang bocah-bocah. Yo mo. Yen kok kabeh mati aku urip dhewe terus aku piye? Jenengmu pengen urip isian. Dongane kok malah nemen to. Lah serkuar tak formalin malah. Diawetkan. Lho kan yo nek langka iki yo emat lek terus langsung di anu. Nganu gawe nang Kentucky ya. Lho kok yo lah. Digawe cati lho. Ya iso ulet. Dikom ben bejojo. Dadak mrestu. Kados kan jenengan beto ngantuk, Pak. Mboten napa-napa. Nek mau ditari ku tak gawe ning bandarane mah tak bisa seret-seretan. Yo. Suara kurang berwarna ning wasis Bapake Dwi, Tias, Mbak Utari, Mbak Sate iki nek nembangi duwe bendera dhewe-dhewe. Iki bocah bandarane jene ta. Enek no. Sampe blongar kuwi ta. Dapetet kuwi ta. Leteh. Anu ngawur ebes ning kono cilaka aku. Sampe blongar petet kuwi ta. Hai. Mosok lah. Halo. dadak hebat. Nek Dwi ki benderane nek nyengkok karo. Ini. Kowe ning sekoke Iya. Ya menjiwai yo. Ayo yo. Marang bendera. Yah Sulistyo pijer ngincangake kalis. Zaman nom-nomamu. Nek aku tukang nyincang nyaris nang ngene-ngene, aku ya bingung nyapa bocah nyanti guys ya. Iki Bocah nyanti ngene-ngene. kali. Nyapo ning kali, Mbak. Dasare wong biyen Golek apa nyang kali? Mau guguran. Ngajak kungkung. koyo yang ngajak ki sing apik lho, Pak. Kalau aku nyawi mbok tuku soto, mbok wis rasa rono to. Rasa-rasa pasti nek ndek duit ta. Ora ngono, tuku soto sak mangkok 3,5 juta kok. Ya lho kok iso. Lah kowe ngerti sedan ku mlebu warung ae. Lho sedan ora ndek mripat. Sedang sing ngosor warung. Bukan mangan soto lho kok mbayar 3,5 juta. Lah mbobok yo omahe ambruk. Kan uripmu kok kebejong tambah kurung. Terus sasi. Ya dek.
kuwi. Mbak Gemboy ciri khasnya kuwi, ciri khasnya. Ya nganggo ae ngono lho, Nduk. Kene lho iyo. Ya, umpama anu tinggalane nggih niku, Pak Hasim, Pak. Ya anu ini ya, Nduk. Seandainya sak wayah-wayah. Ya sak wayah-wayah ya. Nggih. Awake dhewe iki padha karo antri. Timbalan sesuk ya ora kena semoyo. Kok kena kudu budal. Timbalan saiki ya ora kena semoyo. Heeh. Mergo pasti. Lah yo. Lah kok dumen ya nganggo ae ngono lho, Nduk. Kene lho iyo. Jan. Pas lote. Liwat kincangin melis. Iki ora nganggo ae. Gak nganggo iki. Gak nggo. Wis gur ngono ya Mbak Mulu kangen. Urip ono. Mugi Mas Bagas, karena Mas Hafiz lancar, sukses ke depannya nggih. Turun, monggo. Iki dhisik lho, Nduk. Nah. Iya, seru piye? Apa yo gelungane dhisik to, Mbak? Njur sikile dhisik. Apa yang ini sih kan ora mungkin. Iku niat, Mbak. Sampeyan iki Kak, aku nyamang wong arep bersida sing pringan-pringan pedet. Ayo rate. ya iki sing saka Branglon. Heeh. Rate. Rati. Berarti Kok suprote, Mas? Sapa ndar. Alim. Lek nyawur lek nyane kowe Bu. Percaya kae piye-piye. Asik polos kok nang polos. Lek punjeri lek nyane kowe ya aku Polos. Polos. Nggih. Kenapa? Polos. Lha pripun? Lorek. Ini aja rasa nono. gak lama ya. Kurang ajar. Ayo lek nyane apa senengane apa. Apa? Niki mboten enten sing pengen bawa-bawa nyanding rating ngoten ta? Anu ta sa, udah karo rate ta sa. Bae to. Ayo cojo isi-isi. Nggih. Dua tak apa perlu sa. Kira-kira ayo dua ta nggih. Nah,
profesional. Profesional. Aska. Aska. Nah, Kanca-kanca lek nyerone Aska. Aska. Itu Aksa. Kita harus profesional. Kamu tuh Mas Galang. Oke, monggo. Profesional. Lo kan mau Mbah iki, Bang. Lo kan mau. June balik Oh, oke. Ya. Nah, bangsa. nyanyi duet. Wis pokoke kaya ning kono. Ya kaya biasane. Lah kamu apa? Oh, tembangmu. Oh. Biasanya lho, Sang. Wis tak Tari tari. Tari buat kapal, Bro. kita kan Taro lho. Nah, Tapi lo nek mau Pak iritan swara. masamu sing nyanyi cah loro aku sing dedeg lho, Pak. Yo. Aku buat. Awake dadi lilin yo padha ini. Apa nih teh ditotong. Kok kedah wonten sing nengai. Mami. Ya, oh, nice. Ami Nengai. Nyapa? mosok iki ora krasa to. Iya toh. Wong iki yo wis sakmono. Aku ki nengae lho, Mbak Bro. Ora ngono kowe iki yo mancanane wis tuwek. Sopo aku wis tuwek. Tuwek. Aku Kowe ora diunduh. Mungkin bintang ini Mas Rendra, Mas. ya. Oh, boten Kalau Mas Rendra karo Terus iki nang ngene iki lho wong edan. Mas Rendra karo Mbak Tia. Duet. Malah tukaran, Bro. Ayo. Enggak. Ayo musik. Kenapa? Musik. Lintang semua. Lintang semua.
semakin kesini semakin awah ya. Awah. Jangan kocok-kocok. Ya tak seseni ya tak dongani. Piye mau dongani ya Dik. Aku omong apa? Jarene tak sekseni tak dongani. Ngomong sapa? Ke agi dongan ono, ke agi. Ya gitu kan ono. Tapi kowe iki marai ya cincin-cincin ngono lho. Anu ati malane terus tak cincin. Aku Kalau paling kopiah pas mriki Mas. iya. Dari lagi pasnya terus Mas. Nah, Asline gobyo sih dua alternatif. Pisan ya ora tau obah ping pindho nyedek ratif. Ya wis sak utara sak poso ora lengah kok cepet gawa sembahyang gawa. Master nih. Ibarate magnet ngono ki kan anu lagi. Ya kaya awake dhewe ngene iki lho. Nek gobyo sih dhewe kan mergo paling jantung. Asem opo. Iki sampun Gobyo sih mergo. sampun apa dereng? Kalau tak mandel Oh mawon. nggih. Upama asane kono, terus Mbak Rate lenggah, gitu. Nggih. Terus ganti Mbak Tias utawa Mbak Mikel. Lah Mas Aksa bowo. Ora ketang sak pucung ngono lho. Gak kok mungkin kek kelane rol iki. Lo lek bawa boten saged saya. Mosok Nggih sastu. dalam kok ora bowo belas lho. Mosok belas lho dene. Kira ketang suluk-suluk tenanan. Oleh belajar. Ya, monggo Mbak Tias. Nggih. Monggo Mbak Tia. Tias. Yo gitu ndayo. Ya mesti dan ya kur 6 dadi itu. Ponokane yo akeh dadi yo sitok-sitok. Nggih. Kalau tak mriki niki. Iya. Nggih. Ora jane ngono. Ono budi bakulane kan. Nah niki sabune kalau dagel niku. Ya nyanyi. Request dari teman-teman iki mau. Iki nah. Yo. Ya kaya Teman-teman bego. dengan di request. Senang anak guys. Melaku iso urip pirandan. Mas Ilham niku kados kok milik kula teng mriki lho. Kayak wis penak kayak gone. Boten yo. Gone wis penak. Biasane teng ngadap niku udur-uduran karo Mas Rendra niku. Cetek-cetekan ngoten. Apa bedane kewan karo opo ngono iku. Lah, apa kuwi? Apa Bedane? bedane kewan apa? Apa to? Coba anumu nek Mas. Kok anumu piye? Anumu apa? Kula mriki budek wasu, Pak. Ora kok kaya bengi bocah-bocah ki omongan kok Anu bareng ke anu. Ayo Mbak Tias. Iya Oh, Mbak Mbak Tias. Tias. Iya. Cara kelas berat ada. Lho, Kelas berat. kowe ngerti jalur Jepang ya? Wong bukan kok horor tenan, Mas. Loh, Piye jenengane? balik nah. Nah, Ngomong piye? Ora ana ngomongke kak piye kok. Bego, ora ngono ku ya. Iya. Yo, sertifikat kuwi entek kan. Aduh, lho, kok tenan. Ora ge sertifikat lah butuh, aku malah butuh anu kirane njaluk dibego. Anu aku seneng jas-jasan itu sama foto. Jajan yen aduh ya. Aduh, lagi bagi lebur kayak cocok. Kamane jenengan iki yo saya Tias kok saya suwi saya manis, saya ayu. Kok tekan kita bego rumah samu. Lho untune karek saiki ki tak ngasisan jalan bego ya. Anu ngira karo Mas Agus, tang opo-opo lho. Diroto nisan ya. Gua sing manis ngono lho. Nah, kene nek dandane kaya bosok. Ngerti dagelane. Dagelane bakal ngandel ning dadane di Melihat laut semakin membiru, dinginnya malam menusuk kalbu. Biarpun batu menjadi debu, kau tetap ayu. Ya Allah, Mbak Gempol. Loh, Kok Mbak Gempol toh? Gempol ki lah ya bisa-bisa wah remuk aku juga. Mbok kon iki bae benci remuk kene-kene. bendi remuk kene-kene. Kenean. Dah. Monggo. Yo kendong. Ora kaya
Udunan. Kok udunan yang gendong kaya tangane terus ngene. Kok tekan udunan apa kapan? Mau nek aku nek konslet. Jare ra sido anu. Apa? Jadi Monggo Mbak Tias kalian Mas Aksa. Dadi kok apa? Awak-awak aksa. Pilih harus apa? Tapi ya wis lah. Ketua. Oh ketua. Oh iya jagilane ketua. Jagilane ku enek loro Mbak Nicola ki Mbak Gemplo karo Gareng Kauman. Ya kaya ditekani pinggahne. Ono lho. Ayo Mbak Ketua. Gareng Kauman. Yo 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 Mbak Ketua. Alah cuwek bayo bose. Pemain larang. Pemain larang. Sayang Ini pemain naturalisasi. Naturalisasi pemain bal-balan ya. Iya, monggo Mas Aksa kali. Mbak Tias. penting aja kayune lho ya. Ingkar nyikur. Kok kayune poros Ingkar nyikur. Nyongong. Apa? Kenapa? Rekor Mbak lo bingung. Alah wis kelos ngono lho nyapa lho dia kok ono nek dhewe lho nyapa. Udah lari yo bolak nek dhewe. Iya wis kok aja ning buri-buri nyapa to iki. Yusuf sapa to? Yusuf bareng Jane jeneng kuwi akeh kok to. Aska Yusuf. Kok mundur Anu sing bawa jeneng non, Mbak. Ngene lho. Iki no aja dang gendena. Jenenge sing cari dhewe Sadimin. Dikte. Sadimin. Ya monggo. Minggu wis kenal kan. niku. Monggo, Mbak. Nggih. Monggo Bu. Joge tembang kangen nggih. Jokat mokro. Apa sliramu ora krasa Ya ampun. Injak gedulanan. Kuwi tias-tias lho. Cara iki sire iki wong sisihe kan ya aksa to. Iya. Sire iki anu arsane ora tekan. Ayo sinden-sinden nang korone korone. Ladal. Mundur didong terang bocah kaya ngono e. Wis kabeh. masane aja pisan-pisan jerat lho Mas. Den. Tindalan iki lho sapa? Ambil emah tenan musuh kowe. Asem mau cari. Ya ya. Gah. Anu Mas Agus aku tak mulai ya. Iya. Mulya. Tak mulya. Lah iya. Ayo tak mulya. Ya nyapa ora mulai. Tapi ndase keri. Jan atos tenan iki. Iki kan. Gua terus anu nangis berapa wah. Ibu. Iso-iso ning. Monggo. Saya bisa marah-marani. Marah-marani, anu. Ayo ini. Oh, cara jeneng awak bermanfaat Ya ya. bermanfaat to, Mbak. Satanene
Jajal tes yo kelingan porang lho Pak Prayet ngono jebul lho Pak. Pak Prayet yang tes Mbak Dwi kayak siapa porang. Alasan dia benar enak. Aku tenang ya Pak ya. Al-Fatihah. Pun monggo kota jenengan mawon. Bagian joget ya Mas Aksa. Tak ra joget hitan lho. Otak. Otak. Ayo. Rasa tak ampet jroning
Nggih, Mas Hafiz nggih. Masih satu Mbak Mika. Nggih, Pak. Kali Mbak Tari monggo barenge. Lagune apa Mas? Matur sebangun. Dalam. Bu, no. Napa Pak lagu? Nang ana dhewe iki. Oh, kemana kowe? Hanya ri nek nang aku. Oh, kalau Mbak Mika rene ya Mbak Mika. Nyawe. Ah, loro, Mbak Tari Mbak Mika minta kancam. Ya, iya. Sampai nanti aku juga coba. Oke, Mbak. Iya. Lah ya ayo sama. Sama dhewe iki kok ngajak sama. Iya, dia tadi wong ajuk, wong ajuk dhewe juga mesti sampe sini ya. Nanti. Oh. Joget tak Kalau ada kok sarung, ini kok sandal. Ya, lali. Kira langsung dulu. Niki nyuwune kembang rawe kalih kapilut. Dadi didadekne sita ya Mas Mitri ya Mas.
sama Dekrono sini. Dadak manut nyambung nyampe. Yo gak syuting itu ketok mana. Kan bet ente kebane. Aku dia buka ATM. Ora kan. Tak bukane piye? Mami ngomongnya. Duit iso pelan-pelan. Bet. Ini ora bagian ya kebangetan. Kula sing niku lho, Mbak. Mari sing nah. Watur. Muga-muga tak dongane sing kalah. Pancen umur sesuk wayangane barang ya, Pak. Ora mami iki iso dinyuk-nyukne kaya ngono. Heeh, wis ning Banjar ngono lho aku. Nggih, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, matur nuwun. Monggo.